Bagong Padhararja sapraptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa trek kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tan sampi nanging kawidadan kemarang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula konjo sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawangono kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadangkala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun.